Sugeng pepanggihan malih kalian Pak Joko Mardianto wonten ing pembelajaran Basa Jawa kelas 8. Ing dina iki arep sinau materi suplemen utawa materi tambahan, yaiku jinising tembung. Para siswa, tembung menika dipun bagi dados sedasa jenis tembung. Setunggal, tembung aran utawi wonten ing pelajaran Basa Indonesia dipun wastani kata benda. Tembung aran yaiku jenenge sakabeh apa wae kang dianggep barang, kang maujud lan ora maujud. Tuladha sapi, gajah, jaran, agama, katresnan, angin, lan sapiturute. Ingkang angka kalih menika tembung kriya. Ing basa Indonesia diarani kata kerja. Tembung kriya yaiku tembung sing pratelakake solah gawa utawa tandang gawe. Tuladhane tembung nangis, ditulis, njaluk, lunga, lan sapiturute. Ingkang angka 3 menika tembung kahanan utawa watak. Nah, ing basa Indonesia nika dipun wastani kata sifat. Tembung kahanan yaiku sakabehing tembung kang pratelakake kahanan utawa watake barang. Tuladha apik, elek, wangi, pinter, lan sapiturute. Angka sekawan menika tembung katrangan. Ing basa Indonesia tembung katrangan nika dipun wastani kata keterangan. Tembung katrangan yaiku tembung kang nerangake marang tembung liya, kaya tembung kriya, tembung kahanan, lan tembung bilangan. Ngenani tembung katrangan nika dipun bagi dados 3. A. Tembung katrangan sing nerangake tembung kriya. Tuladhane adhiku kerep nangis. Angka kalih menika aku arep maem. Ingkang B menika tembung katrangan sing nerangake tembung kahanan. Tuladhane sanajan wis sepuh, simbah isih pinter. Terus peleme rada kecut. Tuladha nomor 3, ibuku masak mesti enak. Ingkang C menika tembung katrangan sing nerangake tembung bilangan. Tuladha berase simbah kari rong waring. Terus duwite kurang 100. Nah, itu wau. Ingkang angka gangsal menika tembung sesulih. Ing basa Indonesia dipun wastani kata ganti. Tembung sesulih yaiku tembung kang digunakake minangka sesulih wong, barang, utawa apa wae kang dianggep barang. Tembung sesulih purusa utawa kata ganti orang nika tuladhane aku, kowe, dheweke. Yang B, tembung sesulih panuduh utawa kata ganti penunjuk wonten iki, kuwi, iku. Yang C, tembung sesulih pitakon utawa kata ganti tanya. Apa, sapa, ana apa.
Salajengipun nggih menika angka 6 tembung wilangan. Ing pelajaran basa Indonesia diarani kata bilangan. Tembung wilangan yaiku tembung kang nerangake cacahe barang. Tuladhane 1, 2, 3, secuil, sekilo, akeh, lan sapiturute. Ingkang angka 7 menika tembung ancer-ancer utawi dipunwastani kata depan. Tembung ancer-ancer yaiku tembung sing gunane kanggo ancer-ancer papan utawa minangka panggandeng antarane tembung siji karo tembung liyane. Tuladhane ing, karo, saka, ingkang, lan sapiturute. Ingkang angka 8 menika tembung panggandeng utawi wonten ing pelajaran basa Indonesia menika dipunwastani kata sambung. Tembung panggandeng yaiku tembung kang gunane kanggo nyambung ukara siji lan sijine. Tuladha yaiku mula, sarta, lan, dene, lan sapiturute. Ingkang angka 9 nggih menika tembung panyeru utawi dipunwastani kata seru. Tembung panyeru yaiku tembung kang nggambarake rasa seneng, sedih, susah, gumun, wedi, lan sapiturute. Angka 11 nggih menika tembung panyilah. Wonten ing pelajaran basa Indonesia dipunwastani kata sandang. Tembung panyilah yaiku tembung sing kanggo nyandangi tembung aran kang manggon ana ngarep tembung. Tuladhane yaiku sang, si, para, ingkang, sri, lan sapiturute. Nah, para siswa, iku mau materi pelajaran dina iki, yaiku ngenani jenising tembung. Aja lali jenising tembung kuwi ana 10. Nah, dieling-eling. Nah, muga-muga materi iki bisa migunani kanggo para siswa kabeh